Yen pun Kakang Sumondo oning sang
sanggaring pamujan. Yen durung wae jangkep 40 dina aja nganti diadu. Merta raga munggah ana ing sanggaring pamujan. Tenane ana kawigati apa yang sementara Cekak masa dipati Ronggolo. Ingkang garwa nyuwun pangapunten ingkang ageng. Iya. Jalaran kula mika sampun wani. Wonten papan gunung panjenengan anggenipun wonten sanggar pamujan. Iya, Kyat. Katuri pirsa Cekak. Ngaturi pirsa apa Mertara? Kok bilih dinten sakmangke wonten rawuhipun tamu saking Praja Mojokerto. Kadipaten Tuban karan tamu Mojokerto. Banjur apa wigatining tamu Majapahit munggah ing sanggaring pamujan. Kawigatosan tamunipun punika menika utusan saking Praja Majapahit kang supados nyaturake nawala konjuk dumateng kathah panjenengan. Utusan saka ngersani Kanjeng Dwita Ratu Dyah Ayu Kencana Wungu dheweke ngaturake layang utawa nawala. Lah kok dadak nganggo layang-layangan barang ya. Miji babagan boten mangertosi Kang Mas. Monggo panjenengan kula aturi nganti wujudipun nawala. Ngaten Layang saka panjenengan Dyah Ayu Kencana Wungu Sri Sukoditya ning Kraton Majapahit. Kakang Ronggolawe kakang. Yen ari kalanggan iki Kakang Ronggolawe dipati Tuban. Dina iki ndak wisuda dadi senopati Praton ing Kraton Majapahit. Jalaran dina iki Adipati Wurubes mau minak jingga saka ing Blambangan balelo ning Mojokerto. Aku mung kepengin nentremake Majapahit supaya tentrem, Kadipaten Tuban supaya kalis. Aku mung bete mulya lan mulya hake dening Prabu Yajur. Dene apa siramu bedene kalebon Kakang? Lamun aku jumangkah ning Kadipaten ngadepi Wurubes mau menak jingga dipati Blambangan. sampun mangertosi. Kok bilih panjenengan menika badhe ajeng senopati perang wonten ing Praja Majapahit. Iya. Ning aurat saged maos. Abote manggon ngendi? Mertara Mas lan Sumelang. Sumelang. Enggalo matur dening pun Kakang Adipati Ronggolawe. Siramu garwanipun Kakang minangka ibu-ibuning kawula ning Kadipaten Tuban. Kowe ngimpi apa? Diajeng Mertara Cek. Iya.
Wong ngimpi kuwi kembange wong turu. Gonmu ngimpi ora sah digagas. Gonmu ngimpi ora sah direwes. Bakuli menggalek ake kawanan Kadipaten Tuban. Rengko ana dening putramu sekarone. Aku sangat tresno kula dhumateng panjenengan. Yen pancen kaya ngono. Manengken putra menika tasih betake pakulon taun sinten. Yen pancen kaya ngono Diajeng Mertaraga. Timbalana abdimu wangsa pati supaya marang ya. Supaya munggah ana ing sangkaring pangudsan. Kanjeng Adipati Ronggolawe rumaos kaget sapebeting menawi panjenengan asoni baridat. Mbok prewonten perkawis monggo enggal dawuh paring ingkang abdi mangsupati kanjengan. Wangsapati tenane ana kawigati mungguing abdiku kang kinasih Wangsapati. Dina iki panjenenganku dadi Senopati ana ing kraton Majapahit minangka kanggo jangkepi gonku ngadepi dening Bupati Blambangan Bisma Minangsi. Dina iki aku njaluk sabiyantumu bedolan piandel nang Kadipaten Tuban. Sampun penggalih kanthi tirta kawicaksan. Wis napa sampeyan boten ngikuti proses kemutan perkara Wangsapati yen ngantos bentuah praja songsong tunggul nopo ngantos pasangking plangkanipun yen ngantos bentuah projo songsong tunggul no badhe sangking plangkanipun Tuban badan lupa kanjeng senajan ciciban kula ingkang amrah nanging kula minangka abdi menika sepekaten kula tambahi pangestu kula enggal tindakke Wangsapati. Manut marang nuwun marang panguwasane Gusti. Kanjeng Adipati, waduh Kanjeng Adipati. Ini ngopo? Wangsapati. Nyuwun pangapunten ingkang ageng Kanjeng Adipati Ronggolawe. Iya, Kula mboten kuwawendah. Bentuah projo songsong tunggul roko saking plangkanipun. yen pancen kerabat betul pian Wangsapati. Panjenenganku pribadi sing bakal betul
Pianggel saka dapat. Jaluk panis pun kakang tak ngadepi Ronggo minak jinggo sopeng Kadipati Tuban Karyo Basuki Karyo Bas Tongke Panjenengan ampun gorong dhateng putra panjenengan Ibu. Ibu ora kenal. Pancen ibu ora kenal apa-apa. Kanjeng Rama Ranggolawe wonten pundi Kanjeng Ibu? Kene apa? Serang kemarang. Kula kapang kelawan Rama Kanjeng. Dadi siramu kapan? Mestine bae Kanjeng Rama. Alhamdulillah. Panjenengan ampun gorong. Yo wis kene. Kene siramu tansah mojake marang ibu. Kula bakal bloko marang siramu. Kados mekaten kula badhe sungsul Kanjeng Rama. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Menika sawur Kanjeng Adipati. Ayo ulo Mbok prai wonten anggenipun panjenengan lelampahan wonten sawur menika. Kekayipun panjenengan boten saged kalempahan Kanjeng Adipati. ora bisa kelakon apa wong sobat
apa nggih? Raksa binawi becik ora nggih. Mula saka wiyayun kados ora paman Sandura Ramangestoni. Nggih. Ayo menyang Kabupaten Tuben. Nyuwun palilah paman Rangga luwe. Monggo, ayo yo. Kula dereng sakwise ketemu dening paman Dipati Tuban Rangga Lawe ana kawigati apa mbaran kula nyuwun dawuh man kowe njaluk rabi nggih sapa wong wadon sing gelem karo kowe mbaran paman Rangga luwe man katurane mutke man kula nagih janji kalih tiyang Majapahit. Iya. Kula nyuwun gauh kalih Diahayu Pecotot Unguman. Kowe njaluk rabi nagih janji karo Sri Subasiti Kencana. Upamane sak liyane Diahayu Kencana aku monggo byongi nggonmu dedaupan ngono kuwi. Matur nuwun man paman Rangga luwe. Menawi kula boten kelampah dawuh kalih Diahayu Pecotot Ungu kapilaur ukut jagat iya paman Rangga luwe man sepisan malengke mangke kula nyuwun dawuh ke man. Kowe njaluk dawuh. Sawangan paman Rangga Lawe.
sampeyan Kanjeng Adipati. Bila ing wekdal sakmenika sumping panjenengan catur ing Bantala Majapahit. Wong sobat, kowe minangka dadi saksi. Yen besok ana reca-reca damen. Katelo panjang sipit. Sepisan malih kula nyuwun pangaksami ngaten nggih mangke. Paman Rangga luwe menawi dikok asih kenging kula ikutaken mundur wonten ing Kabupaten Tuben. Monggo
Niki jemparingipun lurae. Bagus ngene lah yo. Jemparinge udanan lurae. Iki rondok melengkung. Gayo. Dawuh. Ewang ngono yo. Kepun kula rewangi. Mugi-mugi kasembatan lurae.
adem. Ono pamanku. Tak pecah siramu kowe lawe. Boyongi ketotot ngono. Monggo lurae. Ayo ya.